Jangan lupa klik subscribe dan aktifkan notifikasi lonceng. Apa lah? Ayo nang lu nang itu nek ini. Jane nek pas lu. Pas iki tapi mami ku anak-anak sing wedok diamanke sing lanang tak tetelan untune. Aku do mati, yo wis tak wes ora tak. Iki nduk rupen iki gak bisa. Sik. Apa saiki wedok lurde karo angkringan ning kene aku. Bu,
kasur. Pasti tapi mami gua anak babi. Dan babi kok enggak kayak rumah. Ibu itu sudah tarak tingkatannya sudah tatanya paling tinggi. Mulane ibu, mulane ono air, susu, ibu lenyikat tenan. Mama coba. Nek mama berarti sikat air susu mama dadi apa? Mama dadi asma, mama. Oh, penyakit to, Pak. Oh iya. Mbok wis saiki ora ora religius iki to, Pak. Apa? Umi. Umi iki ningkat tahar koso, air susu umi. Harus kata apa? Susu. Lah yo ora ngene asu iki ora ngamati rupaku. Kok njok saja dendam lek ngene asu ngono kok. Iki wis njaluk mobil anyar, pas satu kok ning. Kurang tuh itu 200 jati. Sing kae. Susu anggota iki tak nggo bukar dadi rapan iki. Lah ngopo? Apa marane lak corona to? Tak wedi lupa. Virus kok ta? Virus corona. Lah yo kan iki tak cepake to, sing buatan Arab kae lho apa ora? Ora ono mobil. Aku njaluk no buatan Arab kok tuh kok nek Jepang kae. Daihatsu. Daihatsu, saiki coba nek diwaca saka tengen. Ustaz ya. Piye? Kaya ngene Mas. Mencoba menawa Daihatsu nek dirai dadi Ustaz ya. Lah kok temen-temen kok baca iki? Lah nek kae berarti sing motor sing ra tau tanduk, motor akeh sing jinceng kae lho. Cek. Ora Bu, ini kita itu mau ngantarkan dirimu. Ki Joko iki jam sing sing ngendi iki lho? Malam hari ini kan ngono-ngono. Ya ampun, kowe iki mek tak kon dari nulis nyatet kan Joko apa? Eh lho, kok dadi saisane ala iki? Iki tangga. Ora kelingan. Dadi aku iki lho mengo apa ta? Mau ngompak ning omah karo udah tudut. Supitan ada. Anu, manten. Ya ampun, apalagi cuma pengantin, udah gak level gue. Terus, bengi ini jawabnya apa? Apa? Sing spektakler gitu. Hari ini. Jawabnya itu manten. Semakin manten ini orang yang sukitan, orang yang manten. Apa? Syukuran pegatan. Apa? Lebih apa? Ini artis kotak. Disyukuri ya. Pegatan itu kemerdekaan. Hei, neng-neng ini gue kekerasan. Ora do padu. Kok ada kelinci ya ini? Kelinci-kelinci ini. Apa mbak? Ini neng alas kok ada apa? Ini apa ini? Langsung. Ini kondo langsung. Buat. Sampai sake. Si. Jenis sundaan banyak.
Erit. Wis jenengmu ae, Mas. Sapa sing anu iki ketuane? Ketuane. Mas Cepi, Mas. Wis, kowe aja ngadang aku. Langsung tes. Hati-hati, Berlin. Ya, mak lecuk. Belum tahu ki. Kowe lu belum tahu kowe. Tahu kenal tu, nak mengadang kalau aku tu belum tahu tiga undang ini. Yang kalau pendekar siji dibut wong rong puluh, sen rong puluh, semaput kape. Aku sekarang sen rong puluh. Kau kata sen rong puluh tu. Main kenal. Wes apa lu? Kowe ngerti Anton Medan. Kenal. Kowe kenal. Kenal. Aku belum kenal. Sama-sama remaja di tengah wanita. Ah!
Pak Pandi karo Adi mak kebur Pak. Mati. Oh. Oh. Dadi iki dumek. Arwah. Wah. Dumek. Pandi arep kono. Kok iso jentayane ngene iki? Ulane aja to awake dhewe makmur. Oh. Makmur. Nek kono gawean akeh. Ho Mas. Job yo akeh. Tenane Mas. Kok bojomu apik lho ra? Bapakku titen. Ho Pak, kok arep kondisi apa Pak? Ya ngono Mas, kalau ndak ada jeneng. Babi, nah.